Kuwi bapakmu wis sampai sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bong ora ngono kuwi karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono? Nek muni wis ngembet karang kajempel, iki masalahe ora masalah mutok. Ngene iki masalahe karang kajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kajempel. Padha karo dheweke arep mentolo mateni kawula sakarang kajempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakarmu, sakarmu. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban, lho, iki Bagong. Heeh, arep ngopo? Lho, ora basa karo aku, ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujude Brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku adake. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresno. Lho, sebabe apa? Arep tak pe ora gelem. Bocah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono karepe wangi karo bapakmu mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudok paripeksa cukup. Rasah mlebar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar, karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karang Kadempel. Lek ngelantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo bukan kena sing tak wedeni awakmu. Gandak bleguduk suaru kembol semoranti hawala derajate Durna kok diuten diwanani karo Bagong ngendi papane wong neter katidayan Gong ati-ati lho Gong dipikir sik ngono nek dadi geger sapa sing areng ngewangi karo kowe kowe ngopo ae cerewet truk iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyela-nyela meneng ta iku wis dadi kingkut bariki terus rampung terus limbukan ndak kesuwen. Ngendi pamane wong Bantayuda? Ha iki. Blabar waja kenteng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekan ning pati? Ah, metu njapa? Kene margane ning patimu. Piye? Metu njapa? Kene margane ning patimu. Ayo arep ngopo ayo. Oh tak cocok sirahmu ora. Ah metu njapa ya jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kok wani karo bukan kok wani. Bro gegeku gegeku ke satu lito. Lip. Ma. Manaipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung-priyagung. Ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel
Hitunganipun ningga dinten sak mangke sampun wonten sabto hari kelenggan menika. Lah kok niki malah rawuhipun Sinuwun Darawati kaliyan Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangapekti kula kunjung ngeten Sinuwun Darawati. Jagat mangestu karo wayah Bathara Jagat. Iya, Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Diastawaku wae katur marang Kiai Nayantaka. Ah, kula pundi engko jimat paribe dalanana ingkang santosan. Dipun sekecaken anggenipun undhah wonten ing padukuhan karang katem dempel menika Ndara. Iya, iya. Kakang Ismaya kawasa ora kepenak praptaku ning karang kadempel dina samengko iki Kakang Semar. Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo, Kakang Semar. Tansah pinangan ing kawigatan ing sami kula praptaku ado saka rubeda. Aku ngaturake salam taklim katur kersaning Kakang Nayantaka. Angga kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing adipun Semar, dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukan karang kadempo dina samengko iki, Kakang Semar Putranaya. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawu Maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampiyan sang pambagenipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Angkarya bombong raos sing manahipun ing ngroko ing Ndarawati. Kosok wangsulipun keparang kula ngaturaken budi astawanipun ing ngroko kunjuk ngeso Paduka Yayi Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murdha amawakana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikala enggak Koko Prabu Ndarawati kawono-nono nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing ngroko ing Ndaraka dinten sak mangke menika wonten ing Paduka karang kadempo Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing karang kadempel titik lenggan sak mangke Koko Prabu Baladewa sesemban kula jagat pasaning putur wayapur jagat patik Indra Jala Dewa kuyi yayi dan sabinaringaning kawidadan niring sambi kala Durga Mendhak kala Sena sawanipun ngroko wonten ing Paduka karang kadempel dan dadosaken gumun raos sing manahipun ing ngroko. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing karang kadempel. Kasinggihan mekaten Koko Prabu budya pangastawanipun ing ngroko kula trinambi yayi. Kula pundi cundhaka panglingga murdha amawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sesembahan kula. Kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang ngroko ing Mandura yayi. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku kaduro. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo, aku adi menjadi pati. Ngaturake sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Nggih. Yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep. Ngaturake sembah lawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang luwih-luwih. Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kalawan Kadang Ndarawati tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Namun Werkudara ngaturake sembah kalawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa pancen aku nandang kaluputan? Apa pancen aku nandang kleru? Yen to pancen aku luput? Yen to pancen aku kleru? Kleruku mapan go nendi? Luputku nggo napa? Aku saguh nampa pidanane. Kenapa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara? Kresna kakangku. Werkudara. Iye. Sak jagat iki wis padha priksa, ora ana ing ngajib sira sembah kejabamu Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrah kita sawantah. Nadan dewa mudun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembahe Werkudara. Mula lah kok kadengaren temen sira siap dengan tuku sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek
aku nampa sembahing siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Indrawati mulo tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku nang Nata Indrawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang Tata Krama pun Kakang minangka tinemu werda siadi taruna pengestu ning pun Kakang tampan ana ora sudi ora sudi piye kowe rasaku nampa sembahing Werkudara wong tuwa sing ora nampa sembahe bocah enom mengestunono ora bakal dayane apa-apa pengestune. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, aku ora sudi nampa pengestune. Ngono Dimas yo. Mula ora usah dadak manggung ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pengestu. Wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pengestu lawan aku. Werkudara, aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning Siadi lawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa, kanthi rasa tida-tida penggalih pun Kakang, sembahmu tak tampa, pangestuku tanpa nono. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kosek, pangestu kok kapan-kapan dijupuke piye? Kowe nampani sembah Werkudara. Ora tak tampa. Lek menapa kanthi rasa kepeksa mula pangestune tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa wis Kresna ora usah dadak kakehan gunem iki mengko lama kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ming perkara kaya ngono iki dadak kok gawe perkara tambanan sembahe Werkudara. Werkudara nggih ya to tak tampa sembahing Siadi kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang pangestune pun Kakang tanpa nono yo tak gegem dadiake jimat lah rak ngono to ming perkara ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak diperceko tekan dindi. Monggo kowe ngerti watake Werkudara. Ya wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambuhi wae ora gelem. Inggih Kakang Prabu menika kala wau namung kira aku gojekan. Antawisipun kula kan kadang kula pun Werkudara. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh kakangku. Aku ngatur ke sembahku katuro, boleh kakangmu. Wah, boleh ora semaur. Koko Prabu, piye? Panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah panjenengan tak jarak. Lho. Sababipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Boleh iki cirine pun ngakan. Mongko jenenge Nata Mandra Prabu Baladewa, asmaning Nata Mandra Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang. Baladewa kusumawaning pinto wasi Jawadara anom Kakrasana kuwi jenengku kabeh. Mongko bule kuwi cirining pun Kakang, kuwi siri aning pun Kakang. Mboyo ngaturke sembah kanggo jeneng Baladewa apa waning pinto rak penak to. Kok bula-bule. Werkudara, nggih. Mboyo aja marahi to, Yai. Bule kuwi siri aning Kaka Prabu Mandura, kuwi ngaturke sembah kanggo nyebut Baladewa rak ya iso to. Aja nganggo bule. Bule kuwi sirikane Kaka Prabu nek disebut bule kuwi mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning atara asmane Kakang Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule njaluk tulung balen ora ping sewu ngkas. Werkudara meneng kok kowe bula-bule. Baladewa kakangku piye? Yen pancen kowe ora saku diundang bule. Aja ora trima karo Werkudara ning ora trima karo sing gawe urip mergo wong urip ana alam padhang itu marang Werkudara bungah susah bejo cilaka sugih miskin iki gumantung karo sing gawe jagat ngeli ngono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa kuwi mung sak drama urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule kok sajake kuwi ora trima yen ngono ora percaya marang panguwasaning dat kamurmengkan wis malah mejang sing ora-ora. Sisa menawa jompo baleni nggon ngabukti karo aku tak tampa pengestuku tambanono. Yo tak gegem dadake jimat. Koko Prabu, wong ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk. Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa. Pengestune pun Kakang tambanono. Yo pengestuku tambanono Janaka. Mumpun nggo jimat paring pindayana ning kasendusan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun nyadipun Semar. Rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu sesembahan kula upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngarsa paduka sinuwun Ndrawati
Mboten kok sampeyan ingkang keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempel, Kadang Semar. Mestine kaget penggali ingsun. Nalika semana Koko Prabu Mandura rawuh ning Projing Durawati, tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemune Ngamarta suwung? Ora ana baban ingkang menunggu ing semendhe banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen ta para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya napa Ndarawati sowan marang Karang Kadempel ing migati nanjehake ana apa Kyai Semar? Dene napa Ndarawati tanpa jinawe dening kadang-kadang para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sabta ari krungguhan iki Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen mangan keparengake nata Ndarawati ngawuni ngani wigati ning kadang-kadang para Pandhawa, Kakang Semar tak suruh paring dawuh marang nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Hendra ingkang wis witurum. Kasiring. Samirana mri. Sekar kadung nas kandanyo sampeyan sampun ninten Semar mangke nglenggahi tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos kelintang-kelintu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun ngamarta piyambak ingkang paring mangandhikan kunjuk nesanipun sinuwun Ndarawati. Lho, yen mancen mengkono luwih prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang raka Ndarawati jinawil. Dene kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon mboten. Menawi kemareng kawedharing kathah tumuntun ngababarna, kula nedya ngangelungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Ngamarta, Yayi Samyaji. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Dene kula mboten munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempa. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendraprasta menika awet kanugraning Wang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Ngamarta sak mangke sampun katingal undhak ing negari Ngamarta. Tumuli dinten sak mangke estunipun kula kalian kadang Paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta. Mongko nyatanipun dinten sak mangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa to sababipun niatipun ingkang rayipun to sak kadang anggen kula nedhi ambangun negari Ngamarta menika mboten kawiwitan saking kutha goro negari Ngamarta. Nanging kawiwitan saking Karang Kadempel, jernyatanipun Karang Kadempel menika lumenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar? Menika mboten sanes kejawen namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten.
menawi mboten wonten Kyai Semar, Pandhawa mboten saged mukti ngawi Bawanyaka wanti mbau dendul. Menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya, mila sampun gumulung ing Rembak, Pandhawa nedhi ambangun karang kadempel miwiti karang kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sak mangke saged malimbar dumugi negari Ngamarta Koko Prabu menggak mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing karang kadempel jagat masih saning Bathara wayah Bathara jagat ini mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi preso dateng Roko Indrawati jernyatanipun Pandhawa kalian ingkang Roko Indrawati menika bebasanipun kali-kali yang ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura ingin mboten sagedipun pisahaken nanging sabab menapa dening Paduka Yayi Prabu mboten anjawel dateng ing Roko tumuntun sowan dateng karang kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dateng Roko Indrawati mangger yen linambaran penggali sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos kesluru dalan ingkang kleru nggih Den namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng ngunjuk atur sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing karang kadempel estunipun kula menika sampun ngunjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayuning para Pandhawa sinuwun Darawati dene kula menika namung pamomong kula menika namung pamomong mesthinipun sinuwun punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kalian sinuwun Kresna ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun nata Darawati menika mangke ndak mboten prayogi menika sampun wangsal wangsul kula aturaken nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur Rembak ingkang sampun kula aturaken dhateng Paduka sinuwun Darawati iya pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun sinuwun Darawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing karang kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun sinuwun Kresna. Sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng sinuwun Darawati merga sinuwun Darawati menika dipunanggep kadang wardhanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar. Ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mangka gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun karang kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipunwiwiti saking karang kadempel pamripun sinuwun Punta menika mangke saged malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho sinuwun menika ingkang kula anggap leres mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara wekasan ingkang mapan wonten ing pradesan Karang Parden wonten ing papagunungan boten saged ngraosaken mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa merenahaken dhateng para Pandhawa wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel mengkono Kakang Semar nggih nggih niku. Dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken sinuwun Prabu Puntadewa babak anglayani jujur lan usuli. Wau dalu niku kula ngimpi ingkang kababar kawursita madaning pasumbenan nalika semanten mboten sangkan parang mboten wonten asalipun saking pundi dumadakan Karang Kadempel ketekan banjir bandhang. Mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun sareng kula ngilir saking tilem kula onceki werdining pasumbenan jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau mboten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng
mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa mboten. Nek iso tegese kanugrahane bakal cepak, menyang ora inggih sampun pacobane teko, mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat. Niki sasmita sing kula tampa, malah sak mangke kepasang yogya kanthi jeneng ngene, Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki, tuwuh kekuatan lahir batin kula. Upami mangke wonten pacoban ing kene mangke dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa. Sak mangke mboten semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir duwe ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacoban ing Wang Mahanasa. Upami nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kula wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun. Sigra-sigra yen permana gonco sigra ngrake nawang sesangka nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ngong kurdo kuro reka kiri ronang guna magawi ugelari rawangang ngong situ madani paduan ngarang kadembel nalika semanten samene dhatekaken panjenenganipun Kyai Nayantaka. Kadang sedaya kawula ngarang kadempel samya tumungkul ing kisma dhateng wonten ingkang mantun Anyabawa. Paperbawan wingit pimbaning Kyai Ismaya Kelurahan Semar Badranaya. Dhatek sakaling mangke kawiji ngageder madaning sak jawining padukuhan. Kathah para kawula samya alok yen to padukuhan kedhai ketamuan priyagung. Mboten sanes kejawen namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi paduan Karang Kadempel. Hakarya cingak kang samya mulat. Minggah ing sang Begawan Durna kaya geger kangge samya kawula ing samya gantung sebo mangono ndae mura kawula ing kanca piyak-piyak ana daya minggir dalan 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 dalan. Trap silanira ngacome kenastanira kale astanira kale pisan yang ngandika magawe obronto yang ngandika magawe obronto saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandhap mlegujuk suwaru gembel, Semarante, Semarante, hawela, hawela. Iya Semar. Slamet tek aku ora nemlang swiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa, tak
tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Drona ora liat pangestu ning Begawan Drona tampa nono ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Loh, mriku anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel, tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Oh, syukur syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng labatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng labatanipun Kakang Semar nggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh, nggih kula tampi dawa sami-sami nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati nggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh, nggih syukur, Nger. Pinanyunganing kawidhatane ring sami kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula kantor ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pundi nggih jimat paripe dayana ning kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban? Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Nyai Prabu Durawati, Bapa Penemban. Oh, syukur-syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam taklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih inggih sampun mboten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampan ana ya Nger Cah Bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon kula lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampan ana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestune Begawan Durna tampan ana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Nggih pangestunipun nggih kaonan pun kaya-kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten. Mboten Penemban. Syukur, syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Haah, kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya to? Nggih, nggih. Penemban kula ngaturaken bukti kula kunjuk. Petruk kanthong bolong tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Dipun prayogakaken nggih Penemban. Oh iya ya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptakon ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Duran Durna. Kanthi Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Penemban. Oh iya iya Bagong-bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patos ketingal. Oh iya iya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturaken sembah. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Heeh heeh. Mbah Putri mboten derek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku srimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik gong nek omongke ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan ora rasane cemplang e. Oh iya iya tak tampa. Ning ra ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula ming batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih Penemban. Oh iya iya wis ora kurang kepenak. Aja nunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh. Napa kopi? Napa wedang uwuh?
Wedang woh kuwi sing aku durung ngicipi. Nggih sik, tak nyapu sik. Loh, kok dadak nyapu nglumpukke woh sik. Ah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7000. Wo, didol rubaku. Nek kopi 8000 as. Sendok anu gelek-gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, tak ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih mpun nek mboten ngunjuk. Ah, penemban. Rawuh wonten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdi pun Semar Cemadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantakone Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina. Kawulane padha mungsang puyang numbuk bentus. Padha gudel bingung. Disababake wis ana tersesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaking Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sanggane para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangi sandining anak Prabu Tiridana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paling sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula prataku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawake Nalendra Ngastina. Minangka utusane Nalendra Ngastina aku kuwi pengen mboyong karo kowe, tulung ana wong Ngastina, ngeling ana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeke para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana Bapak Durna Kakang Semar supados saged mboten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalau danganmu Semar, kalau dangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo dunya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Loh, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit cuwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki. Wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu srana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumandukna negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan karo Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe pengen dadi tumenggung mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe suwane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke. Terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan ponokawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep diyasake kandang kirik kowe. Asik. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik.
Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya. Ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kire ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Dadi kowe njaluk apa? Njaluk Brana Picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ing sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diasake kereta kencana ing ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kita mung sedelo. Merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampano ning Ngastina sakteruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis cekup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Loh, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng Brana Picis lan dhuwuring derajat pangkat apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyen tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyaning kang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat. Niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin. Pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebegan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak mudhare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping telu durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis kula ora iso kegut penemban nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane pokoke dadi panjalukmu ing mangkono kowe iso suwan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar Ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik, Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine candhala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi candhala. Mula kula gelem teko teng wundi papan niku nek pancen papan niku wis resik saka menungso-menungso sing tumindake angkara. Kula tak suwan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem suwang teng negara Ngastina penemban. Durna ina panalingan lumajaring ratri
nenggak jangganiro kapisanan. Aneng prang Bratayuda mustaka kabuncang mungging wana. Mustaka kabuncang mungging wana. Ing Gandap lekuti suaru gimbal semoranti hawelah hawelah. Kita omonganmu ki sekelimah. Kita omonganmu ki meng sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem suwanan negara Ngastina yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara Budi Candala. Ora san dadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana setara Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara Budi Candala. Semar Badrana ya, Semar Badrana ya. Apa rumahmu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate mung batur gedhi bal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Yen ngono cetok banget, ketok banget gonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuri lan sak piturute supaya luwih saka negara Ngastina. Yen Durna Sengkuri lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar? Yen mancan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dirukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora sakit kan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten sah kangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabiang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku sekarang kadembel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Nek ngono cetok cekak gampange kowe ora gelem suwanan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mampan nang negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Rasane dadak kowe kuwi tambah guna. Ora gelem suwanan negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning karang kadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng ngopo? Aja gawe perkara. Arep Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson, akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning gunake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra kowe? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, mesti karang kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu wis sampe sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwale. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Wong ora ngono kuwi karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono. Nek muni wis ngembet karang kajempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe karang kajempel, Pak.
dheweke ngrasani arep bumi angus karang kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sakarang kadempel. Pendhita kaya ngene iku dhewe disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku iki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyempelekke ora sakaremu, sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban, lho, iki Bagong. Heeh, arep ngopo? Lho. Ora basa karo aku, ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujute Brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, nek mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresno. Lho, sebabe apa? Arep tak pek ora gelem. Bocah edan ora. Semar kok entuk widodari iki, widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono karepe wangi karo bapakmu mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Bagandana, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudo paripeksa cukup. Rasah mlembar tekan kono-kono. Andani, ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel tak bunyi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bunyi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling ngelantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya po, ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trimo. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trimo. Iya. Nek ngono kowe wani karo Bagandana sing tak wedeni awakmu. Oh, gandak blek kuduk suwaru kembol semua nanti, hawala, hawala. Derajate Durna kok diuten diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, engko nek dadi geger sapa sing areng ngewangi karo kowe? Kowe ngopo ae cerewet, Tru? Iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyela-nyela. Meneng apa iki wis dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi papane wong Bantayuda? Ha, iki. Blabar waja kenteng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Ah, metu njapa? Kene marganing patimu. Piye? Metu njapa? Kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Oh tak cocok sirahmu ora. Ah metu njapa ya jelas mati. Nek metu jero jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan kowe wani metu jowo ayo kowe karo aku apa sapa sing tekan wae ha metu jowo lan tututi bukan kowe tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kuwi nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe sing nang kene. Ha kula mung nantang tok e. Lah sing temandang sapa? Ha ya mbuh. Ha caitan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Tru. Kowe iki lak luwe gagah saka aku to. Heeh. Ngopo kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kae aku.
sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka lima. Duduhi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sekebangeten iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan baguse ra jamak-jamak. Wong semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan iku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku? Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan iku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampeyan men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja pate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal ora. Kula ngerti lho rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu sampeyan nang dhuwur dhewe kok. Kula teng ngisor jejer do teng denik nika. Bagong iki omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dolake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku. Mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampeyan. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandhu Pramuka. Pandhu Dewayana. Ah, Pandhu Dewayana. Pun teng swarga mriku, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodhoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene cecep ndasmu modar. Gong, wis, Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Cecep genti. Wah. Caedan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong edan. Bagong edan wis suwe. Ambuk jajal gedhe, Gong. Engko. Sing yaene. Nganggre esuk kae gedhe dhewe aku. Koyong. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ha, kandhani mir. Sapa enake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampean minangka dadi putra bumi Karang Kadempel, lahir teng Karang Kadempel, nek ana wong ngrasani Karang Kadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi utah getih kowe arep dienggo macem-macem. Perlu dulu, opo? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe bilani Durna tegese kowe kleru, arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen ubet gene ngucapake. Ngene bakal gawe bumi angus Karang Kadempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karang Kadempel, urip ning Karang Kadempel, seger ngombe banyu Karang Kadempel, wareg mangan wulu wetu Karang Kadempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka wae ra ngendika apa-apa kok. Padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae.
Sapa wani Rudurna tak idak? Kanjur arep gleleng. Ambok didak njajal. Aku didak Semar Nesu ya, Pak ya. Embuk. Wis iki dhe ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsan. Den, napa sing dikandhakke anak kula niku bener? Napa sing dikandhakke anak kula niku landhesan bebener, mula sampean ampun nganti pisang-pisang. Sampean nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-apa Bagong ya melu ngrasake, nek karang kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampean ora mesake kawula sak karang kadempel? Napa sampean mboten prihatin nimul pikarang kadempel diusak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Iye. Apa sing dikandhakke dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngayel. Apa sing dikandhakke karo Kakang Semar mau bener? Mula jutuk belani karo Durna. Wah, yo. Ya wi. Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing jata si Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Iki kok. Sapa sing jata si Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem. Heeh. Seret ning nggon sepi cucuki pukul besi sirahe. Kaya anarkis banget ya, men gemes aku. Nang dinti arep ketekan Durna apa mesti geger, nang dinti arep ketekan Durna apa mesti kisruh. Rumang sakura. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe, rawe rantas marang-marang tak putunge, Pak. Wen bapak cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala gareng karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur. Ya ora duwe pikiran mbelani karang kadempel. Kat. Itu nun. Aja njoto si Durna. Nek ra lali. Wah, caedan ora. Werkudara iki kok padu kok musuh ana kawan. Demen kewirangan. Yayaji, menawi ngaten sama iki menawa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndoro dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu? Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmengke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmengke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menawa paduka supe dhateng watak wantun ing Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenan pun Kyai Semar Badranaya inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng paringipun Werkudara. Nggih. Najan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ngono apa ana kawan ya? Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, estoke dawuh. Mangsa Borongo. Aku mikari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe rasa temandang kowe lenggah, wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, bolo dewa aku mikari manut. Sing nuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap Rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak Rembagan Catur Netra asin Prabu Darma Kusuma, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa. Ndara Werkudara ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Bun. Iya, Kakang Semar mengko aku sing bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku sing bakal ngulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar. Aku sing bakal njogo Karang Kadempel. Kakang Semar aku sing bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, prilanana kula tak mlebet wonten ing griya.
kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ing tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta Kakang Semar Badranaya mangsa borong kaya wis purna gati ning Mananggilan ilang Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma katingal saking mandro candra ing Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma jajalanan sukertaning bawono wangina karo Prabu Jayeng Sekti wah minggat saka arep aku tiban panah Kyai Condro Wirayang ya Kyai stop kontak ora kakon mati dening aku derajat apa sasat orang yang mengimbangi marang kadidayan di Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Condro Wirayang orang geledak apa dianggap aku ora iso ngalahke karo kowe ayo ora bakal bisa nglawati prajurit lemboke pakun jaran jeneng Antiwal Para Pandhawa Truk melayu-melayu eneng opo ngaturan kendiri wasan doro baik kula matur nopon doro mboten kejut penggalipun mboten kaget kuyar matur opo Petruk katon gugup ngopo kok dadak nangis mboten mentolo lajeng matur nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna namu menami Prabu Jayeng Sekti
dadi cokoti. Monggo nganggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kenal-kenal njebur. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara Garun Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temuti papan gunungipun tasih sugeng apa sampun sedo, Ndara. Sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Ya, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pun di kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. He Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana, dulurmu wis tekaning mati, dina samengko wis tak kunjara, mes ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesembahan kula. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Manasak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugia keparenging kalih kula badhe nderek nyuwun tulung dateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candhak pakunjaran papanmu piye? Joy! Eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahanane peperangan? Wis. Niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Loh. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis sedo suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampean paham mboten maksud kula, sampean mboten kelangan bapak sampean. Neng kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe. Ndara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang. Nggih. Ndara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh.
Meng bengok-bengok tak. Ora gak temandang aku wae iso nang ngewil. Wis kudu ilang. Jano kok ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbok ya temandang jemangka kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong manusa ana gendeng nang kulo. Mana Baladewa? Kok men meneng wae ngapa kowe? Nanti pas ora ana gunane lek laporan. Nek sampean men meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah, iki mulai iki. Angger ngarep ngleti salep lho. Salep apa rasane? Angger muni panus maning salep jajaran ngono iki. Mesti nesu wah, nggugu arepe dhewe. Wah, panus maning jajaran iblis nanate. Jayang sekti mungsuhe Baladewa legane ati pak. Samar pamoring sukma sukma sinukma ya winayu wing asepi amung sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana ong wah Ratu Mandura Prabu Baladewa ora panglin aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti ngilani tandange. Ya, ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging wong bakal tak gawe wirang kecelorong Kiai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tundang nata Prabu Jayang Sekti Palem. Binatang panu paling jajalan durung babak kulitmu durung putung panu ngelepas ke pusoko weong jiren gede wedi mati Jayang Sekti ayo tandangan ada teman turu Prabu Baladewa kirung sadar woy kok isu den Wedro ngopo woy nengini weong jumpa lagi aku Wedro mikir lah tandangan nih gak ngerti tenan ini ulo sing weru yang berbes mili lho den. Eh tadi sampean wujud kaya ngoten. Petro apa nangis minggir lo? Minggir lo Petro. Lho. Lentok nang dia terus kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot yo ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske. Dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara orang mundur kene racong kowe. Isa wae. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo. Hus. Didol-didol dengkulmu ora. Larang lho iki, larang-larang iki bendoro e. Ana wis kaya ngenan nggo abrak apa? Malah ngentek-entekke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Besok ana ngopo? Nun sewu den, mang nun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikil wo. Nggih mang tingali lho kok sik iki sikile sapa Petro? Petro iki sikile sapa? Nun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndoro. Aduh mati aku iki. Aduh. Aduh mati Petro.
aku bisa wujud kayak gini piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi bisa wujud kayak gini piye, Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni kok ya. Wah, aku anu buntute munggah dadi ketok. Kaya kentrang kendang jenggemu. Omongane kok sekulo. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujute kaya ngene piye. Nggih. Koten prayatno semuriris semuriris eko balik titiyani gondoyani amok trisunya purnomo sasi gilar gilaran yang tengah latar amok Petro iki sopo Mang dangu piyambak Pak ora mentolo. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah aku tadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget Pak. Pandhawa kepikut Loro bolo dewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulung ana Kakang Semar aku tulung ana aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali nang negara Mandura Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri aja nganti gresula nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti yo Semar aku piye apa aku iso bali kaya wingi ngene saged wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti ning menungsa lumrah mula nadyan wujud kaya ngopo sampeyan iso disranani iso disarati sarate sarane piye Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Yo. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa Werkudara Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi uni. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh mati aku Petro piye Petro? Angga digoleki mboten sah bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun-pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki pakun jarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng Bagong kali Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ayo sing ora mlebu warung ya, Truk. Macan lebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang Melayu dadi gratis. Wah kuwi ngeyel nek kuwi wis niatmu pancen duglas kok gong. Ayo wis men. Duglas iki bahasane biyen lho kuwi ya. Ah ora apa-apa waton doradong kowe ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, Pak ampun pejah lho, Pak ampun sedo lho. Nala Gareng rasa kuwatir.
Ya nek mati omong to nggo teparo Pak kon nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lha padahal Semar iki suka ces-cesan kok piye? Kok nancepke ora? Pun mriko mang mangkat. Yo Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati amping kados lari alit to. Lurasmar Godronoyo sigra mendhet sumping Lombok Abang den banting wonten ing Bantala eling-eling kula Semar diwonge jawantah sak ciptane dadi sak sediyane ana dupi sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu datan hinggang sarikma. Semuriris Semuriris iku balik ditiyoni Gandayani Sapa sing nganggo dodo padake kupingku ora krungu. Eh Semar, kowe sing gawe aku. Pancen nak Gusrana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau. Mula ora sawedi kangelan nek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapake arep diapak-apake kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud Lombok Abang nek durung tekan papan sing disedia dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Kuwo wong digdaya ngakuwo kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe. Tak aturke bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu-ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbah, kowe arep dadi apa kuwi kudu perkara ning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya.